Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jangan tenang, yes. Wah, yang gini kurang beberapa hari lagi ya. Ini ya persiapan mau puasa, pulang daripada nunggu kebaikan puasa itu di rumah nanti ada goda-goda gini. Enakan di gardu sendirian, ya ta? Ya. Nah, ki pakai ngasuh. Nih, wae poso. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Weh, Odan. Loh, anu tuh, jadi pedagang kaki lima. Kaki lima. Rais, ayo wis meh 10 poso. Poso ki lek ngenteni wulan-wulan poso ki lek ngenteni kebaikan ning omah terus. Ya ta. Godone gedhe. Aduk menyendiri ning hutan ngene iki. Ya ta. Ora wedi karo kewan ta kowe? Lho, apa? Kewan. Ora perkara wedi karo kewan ngono. Aku ya jane wedi karo kewan. Ning kewan ki lek ngerti wong poso, ya. Ora sida. Ada medeni kewan ini lek ruwong poso, aku poso. Ya. Ngalih. Ya. Ini saja ini ngalih. Poso. Kudu nih. Tiba-tiba. Orang ngalih-ngalih nih. Aku duduk kewan. Iya dan ya. Tentang aku. Aku sih ngenteni. Orang tak kesini ngomong aku agak gudone ini lho apa? Gudone. Ini. Ya gudone ini oke. Kadang-kadang ya hawa nafsu ini nemung hawa nafsu ramung. Hawa nafsu sing nanging hawa nafsu iki se. Oh enak hawa nafsu nenek. Apa? Ya ini yaitu karo bojo iki kadang-kadang ya karo muring-muring ya ta dipancing muring-muring iso ning anak. Aku timbange ngono menyendiri ning gubuk sangu pakaian sangu gawe buka. Weh iki ambek ngenteni. Ya iki ya sesene slambono ana sisan. Terus wis manggeno kene. Lho seneng. Ngawur tok e wong kene-kene. Pancene wong poso iki ya godone iki akeh ning kudu iso. Lah iya memperkecil goda to. Ning kene iki memperkecil godoku sing paling berat iki mung ketemu kowe oleh ning kene. Tenang. Lho rumah sammu aku iki iblis ngono. Lho ya ora ngono perkara ngono. Ut. Tapi iblis iki pancene bener. Yo apa? Iblis iki aku ngertine iki lanang. Eblas. Iya, lek wedo du. Apa? Eblas. Oh, wong wedo eblas kuwi. Ora tegese awake dhewe iki poso iki wis oleh meh 20 ta iya. Iya, iya ta. Iya. Wis oleh meh 20 dadi iki wis kurang 10. Iya. Oh. Iki awake dhewe kudu luwih tekun meneh, kudu luwih kusuk meneh. Lho, aku ki ora mbok critani wis ngerti. Ngajiku iki ning Ustaz Jeffrey. Wo. Aku iki ngandani bojoku, Dik iki awake dhewe kudu luwih kusuk lho. Ya iya iya. Amari buku aku dikusuk-kusuk. Iku durung. Iku buku kusuk kuwi. Eh, kusuk-kusuk kuwi. Iya ta. Kusuk kuwi aku menghindar dari keramaian. Wo. Iya ta. Aku gak ning omah iki apa? Apa? Budoku iki tangga sebelah. Apa? Tanggamu apa? Hilda. Apa? Hilda iki napa? Aku ngene nyun sewu. Aku deket iki ngene. Ngoten. Aku arep tak balesi ngene bojoku ngwasnoe, tak balesi loro. Oke, ora mbales yo kelilipen kae. Ha? Makanya aku menghindar dari itu. Oh. Supaya apa? Loh, ngene iki nunggu malam 1000 bulan. Oh, kuwi ora ngerti ta? Aku ngerti ku 1000 mimpi. Lho, kok sing mimpi bolak-balik lho. Iku ora apik. Lah iki sing di aku kuwi dijelasne ning Ustaz Jeffrey kuwi jentenan. Lek njelasno gamblang. Dadi ning kono iku ana malam sing diartekno kuwi malam 1000 bulan. Malam Lailatul Qadar. Omong aku. Apa kowe njuk jelasno aku? Lek ngerti. Hei, mau ngomong apa kowe, Mas? Malam apa? Malam 1000 bulan. Apa iki? Kowe njaluk jelasno aku? Iya. Terus jatahe Ustaz Jeffrey. Modelmu kok ya. Apa kowe? Aku ki murid teh.
Kowe berarti ngaji ning kono. Lho, oleh ilmu. Oh, sapa? Kowe. Oleh. Ilmu apa? Yo, iki dodol minyak. Ngawur cah. Ngawur cah. Lho kok iso ngawur kowe? Lah wis ilmu kok dodol minyak air Mas. Kok ning kono ku ngaji. Lho. Kok sapa? Ilmu dodol minyak apa rumah sammu? Wah, kudu ning Ustaz. Kowe tak kenal. Oh, yo yo kadang. Iki sing jelas-jelas nang ngono iki sing ben gamblang, kowe ben cetha ngono. Ning kowe aku ngene, ndae ngindar-ngindar. Apa kowe engko nang gua aku nang kene? Dadi awake dhewe iki goleki malam seribu bulan iki. Iku sok iso goleki malam seribu bulan nganti nang jero gua barang iki lho. Ngenteni. Wah, kowe ngawur tok iso ngenteni. Tapi aku yo ora ngerti. Rutune iki kapan kok? Cek iku rupa apa kok iso rutuh iki? Sapa? Malam seribu bulan iki rupa apa kok rutuh iki lho? Iya, tegese iki kaya aku ngene iki yo. Lah iki aku mesti ngerti. Piye iki mesti critane kowe wis luwih paham timbang aku iki. Aku lek ngene aja tak jelasno iki gak piye gitu. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Nanging wong kowe iki yo padha-padha kancaku, ya toh? Aku lek oleh mas kowe yo kudu oleh mas. Mas. Aku lek oleh kebaikan di bulan Ramadan ini, kowe yo kudu oleh kebaikan. Ning, piye? Lek aku oleh Hilda, kowe aja mel-mel. Sik, iki ngawur ta yang perkara seribu bulan kok dadi Hilda lho. Lho, dheke kok luwih ngerti bulan kuwi. Apa astronot napa piye? Dudu. Lah, dhek wis ngerti ben bulan kuwi wis ero. Yang mesti ae wong wedok. Lah iya. Tak mikir astronot iki lho. Awake dhewe iki kudu ngene. Aku sing ora ngerti iki ya apa carane nrimo ya apa carane iki oleh kebaikan di malam itu. Malam iku mau. Iya. Kok kok sak tau mau nek-nek mau malam apa? Malam seribu bulan. Malam Lailatul Qadar. Malam Lailatul Qadar. Ojo diulangi. Iki apalan. Oh, apalan ngawur tak. Nah, itu tadi. Nanging sing iso jelasne iki ustadku. Kowe ora iso. Lho, aku mung murite. Seluruh kru Odan mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa. Marhaban ya.